ki wong. Kok iso wong kok mesti. Kon niku lho lha apa kok gremeng turu tembong? Wong wedok karo wedoke. Anggetmu aku iki dudu wong lanang ngono ta. Kon aja melok-melok. Kon wong njaba bondo mata. Karepku tak elingno aja geger karo wong. Lho, nambahi dosa wong tukaran ngono. Kon aja ati nyalano aku. Aku gegeri gak ambek wong liya. Ambek keluargaku dhewe, ambek bojo-bojoku dhewe. Apa meneh bojo mbok jak geger. Bojo iku disayang, dicintai lak ngono. Lho, lah ndelok keparane. Ndelok separane. Ndelok murara. Ndelok sakara. Ndelok perkara. Oh iya. Ndelok perkarane. Perkara apa geger karo bojo? Kon tak kandhani ya. Engko nek aku salah, nek aku bener ya benerno. Iya. Nek aku salah benerno. Salah kok dikon benerno. Nek bener ya dibenerno, nek salah ya disalahno. Lah lho. Kon niku. Mas, kon tak kandhani. Engko aku ambek urusan keluarga. Nek aku bener ya benerno. Iya. Nek aku salah ya benerno. Iki lho kok wong salah kon benerno melok bento ah. Lah karepmu. Ya nek bener ya dibenerno, nek salah ya disalahno. Lah nek aku salah kon salahno lah gak bener-bener. Oh, wong bento kon niku anjene. Perkarane sepele. Perkara apa karo bojo kok sampe geger no embong? Aku lak sayang ambek bojoku sih. Lah iya bener sih. Karepku tak entengno penggaweane. Aja sampak bojo iku nyambut gawe soro-soro. Bagus. Aja sampak umbah-umbah nemen-nemen. Pinter rek. Masak ya ngono lah karepku iku aku tak rabi maneh, rabi wayu. Lha nek aku rabi loro kan dene gak umbah-umbah akeh-akeh. Oh. Tibake bener ambek awakmu timbangane wong gendeng tibake. Lho, kon kok iso gede-gedene aku anggemu kon marang tuaku ah. Kon ngomong jere cinta karo bojo sayang karo bojo. Lho lah iya, Tiwase aku benerno kon jempol. lho lah iya. Tibake pintere bojomu, pintermu iku butuhe iku kate rabi wayu. Lho kon tak kandhani. Engko ya nek aku salah ya benerno ya. Aku Salah ya disalahno. wis karep-karepmu kon salahno sak karepmu kon duduk marang tuaku. Tak tari rabi gak gelem. Dik, aku tak rabi maneh. Terus Gak setuju. Tak tinggal nyengkre. Lho teko embong lho aku kepethuk arek wedok. Ngono aku kebimbang. Tayo ngono iku. mamula. Sing salah iku doktere. Ala apa doktere? Wong gurung waras kok wis diculno iku lho. Lah wong kon iku duwe bojo ndek anak, no embong pethuk arek wedok, pethuk cewek, bokonge bunder, terus kon kepingin kon seneng, ya kon sing gak tayuh kon. Lah ya ngono iku tayo ah. Lah iya gak tayuh kon. Lho lah iya babah. Gak pokro ngono. Kon gak diasap boto bojomu luwung-luwung kon. Kon tak kandhani bojoku tak rabi wis 5 tahun punjul. Duwe anak situk, manggon nduk omahku pirang-pirang tahun gak tau tak tarik sewan omah. Kurang enak. Kurang tanggung jawab. Minggato aja melok. Minggato. Wong bojo kok iso manggon nduk omahmu mbok tarik sewan niku lho. Lah nggemu sewan saiki omah larang goblok. Masih ngono nek bojo ya gak ditarik sewan, Bos. Lah iya lah ngono iku ben wulan yo njaluk dhuwit aku. Tak tari rabi, aku rabi maneh lho gak gelem. Gak tayo ngono iku. Wong wedok endi sing gelem dirabi wayuh? Kepengin roh sak garing-garinge jahe tetep pedes. Lho mangkane aja ate jahe. Mamula nek wong wedok dirabi wayuh gak gelem. Bener. Bener apa ya wong goblok. Iya nek kon adil, nek gak adil, iya nek kon nyukupi. Nek gak nyukupi, Gak nyukupi apa? Aku ambek bojoku njaluk apa-apa mesti wis tak semayani. Pengenane jaluk kok mbok semayani sih, Bu. Jaluk ya ditukokno lak ngono. Tapi aku kan gak nolak. Nyeluk aku. Papa. Aku diceluk papa. Oh, dapurmu, potonganmu kaya curut diceluk papa. Saiki biyen ya gara-gara tukaran iku saiki gak tau nyeluk aku ngono. Lah kon pengenane lapo kok tukaran karo bojomu nang. Ayo ya iku gara-gara wis pancen nek kadung ana perkara sembarang kali dadi gedhe. Kok sematamu barang. Perkarane sepele. Lah aku kan karepku ngerayu bojoku cek gelem tak wayu. Tak celuk bareng ana mburi. Ana kanca teko nang omahku, Pak Bambang medhayo nang omah. Pas bojomu nek jedeng mburi. Pas bojoku mbau-mbau jeding tak celuk wong ana tamu ya. Iya. Tak celuk, "Ma, tamu, Ma." Ngono. Meneng ae. Monggo Pak Bambang pinarak aku ngono. Tetep ae gak krungu bojo tak celuk maneh. "Ma, tamu, Ma." Gak krungu tak getno.
Matamu, matamu. Mara nang ngarep ambek nggawa sapu aku digepuk geger matamu dhewe aku. Omonganmu kalimatmu sing kurang pas. Mestine ngene lho, bojomu sing gak salah paham. Ma ana tamu. Lah ngono. Perkara gatake ya ono matamu, matamu dhewe. Matamu kono iku. Saiki aku gak tau nyeluk mama. Wis tak celuk Dik ngono ae. Wong wedok endi ae nek dirabi wayuh tetep gak gelem, Bos. Wong wedok goblok. Kon lanang kok coba kon dadi wedok, upamane kon dadi bojomu, kamu bisa merasakan bagaimana perasaannya bojomu. Merasane apa maneh, pokoke itu tetep seneng dadi wong wedok nek diwayu enak-enake wong. Biasae nglayani wong lanang sak wulan 30 dina mok ping 15. Lambemu omonganmu, iku teorimu kok coba kon dadi wong wedok dirabi wayuh, tetep gak gelem. Gak gelem apane, nekat-nekatan gelem ae. Anakmu piro? Sitok. Upamane kon dadi bojomu, kon dadi wedok. Dadi wedok. Aku dadi lanang, aku dadi awakmu. Jangan dirabi wayuh. Iya. Perasaanmu yo. Ya gak apa-apa wong dirabi kok. Anake piro? Sitok. Lho ndek anakmu ndi? Dan ya omah. No omah. Mosok anak kate disak. Wis ngene. Sementara sepatuku gawe nanak. Kon tak dadekno wedok. Jangkrik iki kon iku pencilaan. Sepatuku dhewe. Sepatumu dhewe, upamane anake. Ayo gawe. Lapo kan nyawang sepatu? Sepatumu mari ngecaki teletong. Matamu kok awas Bos. Aja tak pasang awakmu Nggih sepatumu. Upamane kon tak dadekno bojomu dadi wedok. Ya apa perasaanmu? Lah iki Anak. wah anak. Iso dadi wedok? Hah, isoken. Aku peranan sembarang kalir sinetron. Mosok Sinetron. cek koyok wedok tuku silet 1000 repis. 1000 repis. Alis dikerik krik Krik, krik. memper wedok. Lah iki brengos iki. Brengos dicukur krik krik memper wedok. Lah, terus Alis dijabuti brul. gak ketok dalan mayo dulu. Maksudnya diganti ide pasangan. Oh ya saiki kan akeh ide pasangan. Yo. Cek ana rambute jaran cek dawa. Kok rambutnya jaran iku? Ide pasangan. Itu pasangan. Ya wis. Bangkeamu Bangkean cek merit. cek ketok merit. Tuku setagen 20 meter. 100 meter. Pucuke dicancang nang ngene wit kelapa. Set. Pucuke kayak bangkeamu. Ah. Muser ser set. Teko pojok. Ya. Kene merit kene meduduk. Terwewete kok. Agak jelas lah kene kemamar awan. Ngono kok iso dadi wedok lho kon niku. Pokoke wedok-wedokan ngene-ngene bebek titik. Cek ayu. Ayu carane wedake. Wedake Sing kiwa. pipi tengen. Ma faktor. Sing kiwa. Gampang-gampangane Van Bu. Sing tengah. Aspal. Enak lumpur lapindul. Enak aspal manuk prauto liwat. Ma faktor situ ya ma faktor kabeh. Pedak-pedak biasa-biasa. Omongnya wedok. Omong wedok. Gampangane aku dadi awakmu, doyan ngluyur, doyan medok, doyan ngombe. Ya apa perasaanmu mek gendong anakmu? Alah, kecil. Aku sajek dadi wedok iki. Ngalor ngedur wong lanang nggodho aku gak tak reken. Kon niku wong wedok tak buta kon niku lho. Jare wong wedok. Masih ngono suarane wong wedok ya gak ngono, Bos. Alah sajodoke aku ki dadi wedok. Ngono. Kurang cilik. Ditinggal bojo lunga gak mule-mule. Lah gak kon kandhani. Suara wedok, lembeng. Kayak kebon binatang Bandulan. Sedina muput kakean alah. Lah ya aku rasa-rasan sapa? Alah, rumangsa duwe bojo Mas Trubus rumangsa getun. Biyen janjine gak kaya ngene, tibake aku saiki ditinggal lunga gak nyambut gawe, seneng ngombe, seneng medok. Gak kaya ngandani mesisan. Ah, mung terus diomongi ngono ngrasani bojone. Iya. Karo ngomong anake. Rumangsa ngrenjel.
Kosong grenjel iku lho. Iki lho. Rumangsa mangkel. Oh lah ya mangkel. Bojo gak Jawa. Lah ya mangkel. Kosong grenjel iku lho. Lho keliru. Aja grenjel mangkel. Rumangsa mangkel aku ngrasakno Cak Mas terobos ngono. Aku nek ngrasakno terobos iki gregeten aku. Masa aku dirabi kecilik sampai samene tuweke. Ket mulai aku mbobot 9 wulan sampai 3 wulan. Bobot kok 9 wulan sampai 3 wulan. Bobot 3 wulan sampai 9 wulan. Oh lah iya. Kok 9 wulan sampai 3 wulan lak mungkret. Lho keliru. Ya. Aku mbobot 3 wulan sampai 9 wulan 10 dina gak tau mulih. Sampai aku duwe jabang baji. Aku bal-balan. Iku apa jenenge? Apa ning ngarani bal-balan? Oh niku ngomong kok gak teteh. Sampai aku babaran. Oh iya bahasa Indonesia. Yo. Sampai aku babaran ngelairno arek situk cangkeme gampang kaya sepatu. Aja muni sepatu, kon tumpon nang menungso ndek anak sepatu. Lah iki apa? Epok-epok iki bayi, kok iso sepatu iku lho kok iso. Oh iya. Arek awake panas. Sampai arek sakmene cilike mungsret. Arek lahir gak ditunggui bapakne, arek nakale gilane. Masa arek kate lahir jange arek pinter, masa wis ketok ndase ya balik maneh. Apa cedut? Iso arek lahir metu ndase balik neh iku lho. Ketok ndas terus dukune lho balik. Aja diomongno iku. Gak diomongno. Lahir procot. Ayo ngono. Selamat ae arek ya laire iku procot-procot. Mergo aku ya nurut omonge wong tuwek-tuwek biyen. Jare wong tuwek-tuwek biyen ya landuk kok nek mbobot nek dina wage ya ngombe lenga kletik. Dina Kemis pae ya ngombe lenga kletik kok nek lahir cek procot-procot. Pingenane tak umbeni solar. Langsung lahir. Brosol. Kon tuh mau meteng ngombe solar iku lho. Ya pusat brusit terus Anake wong edan kuwi gak ono kletik larang kate gak solar. Aja ngombe solar. Ya wis gak. Desel ae dadakno. Wis alhamdulillah arek wis lahir. Bapakne gak tau mulih wingenane awake panas. Aku kuwatir kena flu burung. Tak gawa nang dokter disuntik dome cuklek. Ayo apa gak cuklek anjane sepatu kulit. Sepatu terus ae ngono iku lho. Aja ngomong sepatu. Lah iki apa gak sepatu lho apa? Epok-epoke bayi ngono lho. Oh ngono ah. Ora gendeng ngono jare iso dadi wedok kon. Jare kale mbijukan. Arek lahir. Oh rupane gampang coklat. Acup, kono jare nangis kak. Pancene bapakmu Aku tidak mabuk. gak oleh sapa ngatari yo ndablek. Ya ngono iku kedadiane kono sapa ngatari. Aku tidak mabuk. Loh, Mas. Oh, istriku, aku cinta padamu. Aku sayang padamu, Mas. Kamu rindu. Jangan minum terus-terusan. Aku rindu padamu. Aku juga rindu, Mas. Kabarnya kamu sudah melahirkan. Sudah, Mas. Mana anakmu? Anak Loh! Tak tonyo montrot kon niku. Masih kangen karo bojo ya kangen. Lah opo kok anake mbok uncalno iku lho. Cup-cup sayang. Cup-cup sayang, bapakmu teko nak aja nangis. Sayang. Cup nak wis. Kangen nangis. Kangen ambek papa. Papa teko nak sayang lah. Sinilah sayang. Wis nak, wis. Sayang ya nak, wis bapakmu wis teko. Sayang. Iya. Disayang. Mbok lebokne nang nggone bolongane sepatumu ambune kaya manuk anakan. Mari kudanan gak tak pe. Aku riko niku ngono. Mas. Aja mulai mendem lingo, Mas. Ini sudah menjadi tradisiku. Sebelum aku menjadi suamimu, aku sudah menjadi pemabuk. Kandhane gak oleh mangan akeh-akeh. Yo ngene iki nek kumpul ngatari terus. Kandhane. Oh, istriku, Apa, Mas? aku rindu padamu.
Heeh. Aku mabuk. Aku juga kangen, Mas. Aku juga rindu. Mas, Iya. aku gak kuat. Iya. Ayo Mas. Stop. Lakon ngerangsang aku. Wong mabuk iku ya ngono iku nek petok bojone graya-graya, tapi kok niku aja melok merangsang. Gak melok merangsang apa dimemengi ini gak merangsang. Kene mari jamu Yo ngelingno aja ngombe ngono. Ya. Kok gampange merangsang iku lho. Mas. Aja ngombe akeh-akeh, Mas. Lis, Apa, Mas? aku pulang. Heeh. Aku bawa berita gembira. Oh, berita apa? Karena aku sayang padamu. Aku mencintai kamu. Agar kamu tidak kelelahan mengerjakan pekerjaan rumah tangga, maka sekarang izinkanlah aku kawin lagi, Lis. Kalau kawin ya kawin, tapi jangan mabuk, Mas. Aku tidak setuju kalau kamu minum terus-terusan. Kalau aku sudah kamu izinkan kawin lagi, aku tidak akan mabuk. Izinkanlah, Lis. Aku mohon. Gak, sampean ngombe terus iku narkoba barang aku gak gelem aku. Iya. Aku ben sampean mulai mesti aku sampean loyol-loyol. Aku kualan aku. Apa nih sih kualan iku? Anu lho nampani omong. Jangan banyak gurau. Aku Kaguyan. sekarang minta kau tanda tangan, aku mau kawin lagi. Wah, kan enggak boleh. Mau atau tidak? Iya. Tidak setia pada suami. Nah, saya- Tidak setia pada suami. Kamu jangan- Bajingan. Minggat kamu. Itulah contohnya. Wong wedok endi sing gelem dirabi wayu. Contone kon tak dadekno bojomu. Hanya masih peragaan saja. Kon wis gak tahan. Lho, kon mau nyoba aku. Iya. Aja mula sing lanang kon, lah nek aku sing nari akeh geleme. Aku wedok. Ayo kon wedok. Oke. Lah nih apa nih? Kamu datang mabuk? Wis apa, Mang? Ya, aku tadi sewedok. Gorong. Oh, pencilaan iku gorong-gorong kesusu ae. Kene gorong ngomong. Aja nyentak-nyentane awakku panas. Panas aja wis. Ngomong rasane sing lanang. Oh. Wis suwe. Wis suwe dadi wong dewek. Wedok. Luwe anak siji, wong lanang gak Jawa. Kebacut Mas Trubus lali karo bojo. Muga-muga Trubus kecemplung sumur. Aku mendem tak gak? Ya mendem sih tekone. Aku mendem. Wong mendem ae ngomong. Aja ngomong. Hei ngono. Tiap datang pasti mabuk, angger teko mesti mabuk. Ora eling karo wong wedok. Endi ndasmu? Mendeme nemen. Mas aja geraya-geraya, aku tas nglairno, Mas. Kon wis ngelairno. Mas. Wis pirang dina? Iki lho anakmu rupane persis awakmu, Mas. Aduh anak wis samene gedene pumpung durung kedisian setan. Gurung kena, Mas, aja, Mas. Gurung kena. Aja, Mas, gurung bedak pasar. Gurung bedak pasar aja, Mas. Gak peduli. Mas. Aku nek awakmu gak gelem nglayani aku. Saiki awakmu ro kelaku aku. Iya, Mas, aja Aku mabuk. nek gak berbaut Berbuat. ya wis sakaremu. Aja ngombe terus to, Mas. Eneng gawe apa sih kok mabuk terus ngene? Awakmu kudu gelem saiki aku mulai kate kondo. Aku sakno awakmu duwe anak cilik. Piye, Mas? Sabar, Mas. Saiki ya apa kon kudu gelem tak rabi wayu. Mas, Tak wayu. Mas Trubus. Sampeyan tak mentolo karo wong wedok. Nek kon gak gelem tak wayu kon dinaiki tak pateni. Mas, sampeyan rapi wae wis kok pikir ta, Mas? Wis tak pikir. Ya wis nek sampeyan wis pikir, Mas, rabi yo, Mas. Aja kathik loro, telu rabi yo, Mas. Aku rabi arang mulai lho. Masih mulai setahun pisan gak apa-apa, Mas. Kon setuju ah? Aja kathik rabi loro, telu papat oleh, Mas. Oleh ah? Oleh. Aja oleh.
Aku ngerti nek ape mbok gepuki kok, Mas. Lah iya rabi maneh kon setuju ah. Iya, Mas, sampean rabi 10, Mas. Oleh awakmu. Oleh, Mas. Aja oleh. Aku ngerti nek ape mbok gepuki Mas sepatu, Mas. Aku mendem nemen lho iki. Iya, rabi yo, Mas. Kon karo kelaku aku ambek ngatari ya. Mas, rabi yo, Mas. Kon oleh rabi maneh ah. Rabi yo, Mas, aku wis mblenger ndelok sampean, Mas. Nek aku kon ijine aku lak gak gebuk kon. Enake bijuki tok ae. Buktine kon tak coba sing kaya ngono. Berarti wong wedok endi ae dirabi wayuh ku lara atine. Ya ana sing ikhlas tapi yo gak nggeruwong. Oh ngono ah. Sedangkan kehidupanmu jek kaya ngene, kon kate rabi maneh gak ngesakno rumah tanggamu ta. Tak pikir-pikir ya wis ngene ae Tut. Nek anjene awak dhewe nglakoni ngono salah ya wis gak rabi maneh. Aja rabi meneh. Sitok ae pokoke sakinah mawaddah warahmah. Iya. Yo. Ana dayah. Sapa iki? Kenal lah, Bos. Sapa iki? Satu bila, Satu nungsa, satu bangsa. Indonesia tetap merdeka. Merdeka. Kok malah kados puisi to, Mas. nggih ngapunten. Nuwun sewu, Mas. Monggo. Ya ati lho iki, ketoke wonge sopan. Tuwur. Ngomong dikaya omplung. Jebule enek manusia to, Imam. Oh, bukan manusia tapi burung biara. Omplung. Nuwun sewu, Mas. Nggih. Mriki niki tlatah pundi? Oh, ngriki tlatah Mojokerto. Ngono mbok gatekne, Bos. Nuwun sewu, Mas. Nggih. Panjenengan menika saking pundi? Kula. Nggih. Saking Jombang nggih mawon. Lah sampean saking pundi? Kula saking Sepanjang. Panjenengan saking pundi? Kula saking donya. Oh, melok gendeng kon. Melok kocluk pisan tibake. Teko donya. Menawi mboten keberatan, Mas, kula badhe tanglet. Nggih. Panjenengan menika paring asma apa sinten? Kula apa golek? Oh. Lah sampean po sinten? Pak Kopior. Nggih dipun tepangaken mawon. Panjenengan Kula poh basa. Poh-pohan iki lho wong ndi ngono lho modele. Kula niki pun kebengen. Oh nggih. Saking Solo. Nggih, nggih. Ajenge ten kene Jomplang. Kandhana, Bos. Lu tak jadi rakyat niku mboten jomplang. Mbok nenten desa jomplang niku. Mojokerto, Trowulan, Mojo Agung, Terongan, Jomplang nika lho, Mas. Niku mboten jomplang, Jombang. Oh, pun dilih ta. Niku ngoten Jombang, omah kula Jombang. Lah nggih, Mas, kula niki ten mriki pun kebengen. Ajenge ten Jombang niku enake numpak napa mumpun yah menten. Oh, sing eca niku sampean numpak bebekmu. Kok numpak bebekmu? Numpak sembarang kali nggih kenek. Sing gelis-gelis sampean numpak bis. Numpak bis. Nggih. Lah kula numpak bis niku njojog pundi, Mas? Sampean njojog ngene BC. BC iku apa sih, Bos? Kono lho nggone BC. Balong cangkring ngono lho. Numpak bis nang balong cangkring. Ah, ndi jane numpak bis niku kae sak terminal mriko lho. Oh, terminal. Terminal Mojokerto. Kula niki nunggang bis niku nggih wedi, bis nek bengi banter-banteran. Nggih. Kula tak nunggang sepur mawon. Nggih. Niku cocok, sepur niku nggih kalem, aman, murah. Eco, Mas.
Nggih. Numpak sepur niku ringan. Nggih. Lah Mojokerto niku omahe sepur ten pundi, Mas? Nek sampean golek omahe sepur sampean ke Sarola Songo mriku lho. Oh niku ya ngono. Mriku nggih kuwata mriku. Napa niku? Mbuh. Pak, sampean niku yo nek omahe sepur mboten niku jenenge stasiun. Oh, nggih kula ajeng stasiun. Stasiun. Matur suwun, Mas. Nggih, nggih. Kula tak ten stasiun ajeng nunggang sepur. Monggo. Ngono kok urip. Kok gak eling-eling wong tuwek ngono aja dilayani. Iku gak tau roh kene, Bos. Ayo wong Jawa Tengah. Asli gak tau roh Mojokerto, gak tau roh Nah, Jombang. masuk ngono ngarani Jombang ae Masih wong Jombang. kuno kebacut. Wis gak apa-apa nyambut gawe sing penting diatur. Ya iya. Ya apa awake dhewe. Lho, balik maneh. Nuwun sewu, Mas. Nggih, enten apa? Nek kula pun dugi stasiun kula terus lan apa? Sampeyan nubruk sepur. Ngono tak krungu lambe. Enak beres gak kejet-kejet. Wong iki asli gak ngerti carane numpak sepur kandhanono. Kula niki Solo kalih mriki beken mboten padha. Nggih padha sampeyan nek engke nggene stasiun Tumbas sampeyan napa? tumbas karcis. Oh, tumbas karcis. Nggih. Matur suwun, Mas. Monggo. Kula tak tumbas karcis. Monggo. Persis orong-orong. Gak ngerti. Lah iya, gak ngerti temen. Asli gak ngerti wong bodho. Ya tapi ngono tuku karcis saya garo. Oh, jenenge garo ya takok sih, Bu. Ah macam ngono ya ro nek ngono kok balik maneh. Nuwun sewu, Mas. Kula nek tumbas karcis niku ten pundi? Walah. Sampe nek tumbas karcis niku nggene loket. Oh, ten loket. Nggih. Matur suwun, Mas. Monggo. Oh, alah. Anjene garo. Ya Kak. Nuwun sewu, Mas. Napa? Pripun? Loket niku nggene ten sebelah pundi? Sebelahe kuburan iki lho. Loket niku nggene ngarep dhewe, tengerane. Nek loket nggene ngarep dhewe niku enten bolongan sak menten. Lah, nek enten bolongan sak menten niku tangan sampean lebokno blu. Oh. Loket niku kula Tengerane niku tangan kiwa napa tangan tengen dilebokaken niku? tangan sing sopan ki tangan tengen. Lah tangan kula tengen ndi? Lah niku. Oh iya. Oh, alah wong kelet. Mangkane tak aja dikai LT itu. Ya apa sih, Bos? Rumu kon niku. Mate nanti pendem. Wong tuwek mbok pancal kaya ngene. Nuwun sewu, Mas. Nek empun tangan kula lebokaken ten bolongane loket blu. Terus kula ten loket iku tangan kula dinapakaken, Mas. Mungkin didik-didik. Bos, kok niku iku wong asli gak ngerti lho, Bos kok niku. Hei! Arek kok soplak-plek karo berarti lak kerih, Mas. Mbuh. Kandhanono. Maksude tangan mlebu niku ambek nggawa dhuwit. Oh, dhuwit kula cekel. Dilebokno nang jero loket. Blas. Lah niku sing nampani sinten, Mas? Sing nampani niku mungkin anu arek wedok-wedok niku. Ayu-ayu. Ayu. Hek seneng rek. Terus nek pun dhuwit kula dijupuk, Sampeyan dikeki. dijoli napa niku? Telek. Mas. Ngapunten lho, Pak, ngapunten lho, Pak. Nuwun sewu, Mas. Wong kula niki ajeng tumbas karcis kok dijoli telek. Hei, nek tumbas karcis niku dikeki karcis, lho. Oh, angsal karcis. Oleh karcis. Lah regine pinten, Mas? Ya ndelok-ndelok karcise. Karcis sing ngarep napa ekonomi? Sing kelas super, Mas. Lah, kelas super biasae Sing super cepat. ah, super cepat niku werna loro. Nggih. Enten Superman, enten Super DX. Lah kono iki dadane. Nggih, kelas 1, kelas Gak 2. ngerti temen. Sing kelas 1 paling sepur, paling banter dhewe. Paling banter nek mriki kesah pundi? Solo. nggih. Paling mboten nggih 20.000. 20.000. Nggih. Karcis niku sak pinten gedine, Mas? Nggih sak tempeh ngoten. Ya rek. Kan dikabiyukno. Hei, wong bingung malah masalah Bos, Trubus.
kandhanono sak mestine ngono lho. Karcis sampean lho, sampean lho. Lho, Pak, karcise, Pak. Sampean lho. Sak menten. Nggih, sampean lho. Regane 20.000. 20.000. Kok larang? Lembuh. Wong kula wau Mas isuk-isuk Nggih. tumbas niku 2.000 Mas. Gedene sak menten isine akeh Mas. Napa niku? Koran. Sampeyan niku yo napa? Niku gedhe amba isine akeh mok 2.000 lho Mas. koran dipadakno mbek Wong karcis. sakmene kok mok 20.000. Nggih, tapi nek koran mboten kena gawe numpak sepur. Nek karcis niku numpak sepur mbayar. Ngoten lho. Oh, Matek mari nang kowe. sampeyan niku mboten padha koran kali karcis niku, Pak. Nuwun sewu Mas. Nggih. Nek pun kula angsal karcis, Nggih, nggih. niki disukaken sinten? Sampeyan sukaaken bebek sampean. Kena bebekmu bek kilo bek tulekno lho kowe. Bos, le. Ayo. Tak duwodol lambemu kon kok karo wong tuwek. Niki anu murang-muringan. Ngapunten, Pak nggih. Salah. Nek pun karcis niku nggih enten sing jaga nggih ning ngarepe lawang nika. Disukaken. Sukaken bleng. Langsung sampean mlebu nang gerbong. Karcis kula sukaaken sing jaga. Kula mlebu. Kok cek enake. Wong gak melok tuku kok dipek. Kan karcis kula. Yo, pesere. Sepur niku sepure wong niku, sepur mua. Kenane wek mua. Sabar, Bos, sabar. Ditakoni. Nuwun sewu, Mas. Pun sabar, Pak, sabar. Kula niki lek ujupe mek takon sih. Nggih, sampun. Takon tapi jengkono ati kok. Wong takon lho diseneni ae. Badut rubus iku. Lha nek carane kaya ngeten kula niki mah jenenge wong kepengin sopan santun ramah tamah ndak pasar kalih sinten kemawon. Lah terus kaya ngoten sampeyan kok mboten kedah. Salamu takon kira kena ati ya. Pun. Niki mangke mudah dados tukaran. Ada kebatut rubus kan. Ngadani waktu wae. Pak, mpun nangis Pak, sampeyan nangis welek. Sampeyan nangis welek, Pak. Oh alah nak, masih gak nangis ya wis elek. Kebacut kon niku nek. Caramu dhewe. Anjene kon niku kebacut kok. Tapi jengken ati ngono. Wis ta. Menembang karo. Oh ditakoni ngene malah kon sing nangis. Wong kon niku dadakno. Cuk iki ngono wong tuwek, Bos. Wong tuwek aja sampe kon niku geger karo wong tuwek. Kok sabar apa? Menene tepae jangan asep kaya ngono iki. Nek ngono sampean niku sik dadi wong sifat murang-muringan. Murah-muring apa? Mosok rek awakmu karo aku kok pangling. Sinten? Aku duduk sapa-sapa. Kon nek kepengin ngerti karo aku, sapa to sejatine jenengku iki? Nek kon kurang ngerti, ya aku sing darani Supali. Aduh, tadi wali. Iya. Tumbar bareng-bareng omah kobong dadi areng. Bah dadi areng. Ana critane omah kobong mosok dadi lontong. Dalang gendeng. Ya gak ana lontong ditadakno kobong. Iya. Walah rek. Goro-goro enak. Sawilene wayang syarat iki wis tuku. Kok iso wayang syarat? Kon lho kok iso pangling karo aku. Lah wong macamu malih kaya ngene, kaya ratu, kaya patih ngene. Saking senenge awakku. Mergo aku ki mari melok suroan winginane. Iya, nanggone Solo, aku entuk pakaian ngene iki. Aku tas mulih, iki mang aku sik ketok-ketokan dadi wong Solo. Kok coba pakaian? Ana grebeg suro, aku melok. Mulai teko Trowulan, Ponorogo sampai nang Solo. Ngono ya, aja medan-medani kancane ngeli. Iki mang aku entuk susuk rejeki. Iya. Kon arek loro ape tak jak mangan. Matur nuwun. Lah ngono. Suwun Li. Iya. Ya, sing paling enak. Iya. Ya apa, Bos? Menurutmu iku mangan garingan nah mangan telesan? Sing enak iku mangan mamelan.
mangan mamelan. Garing gak garing, kepe gak kepe mamel ya lho. Kok iso mamel ya apa sih, Rek? Mangane ya garingan ya telesan. Supali ya ngono. Nek garingan nduk rumah makan Padang, tapi nek telesan iki nanggone depot Anda. Sembarang kalir wis, sing penting kena dipangan garingan ae. Garingan. Garingan. Kon milih wedi apa koral? Sing enake golek tingslah ae. Watu sak mene-mene dijejelno kon. Kon niku ya muringan. wis arek bodoh sampeyan niku ngajak mangan, kadhe mbok sanepakno barang malah bingung. Wis mangan milih sak karepmu. Kon golek mangan sing rame apa sing sepi? Lho enak sih aku. Kurangane apa? Wong aku ngebosi. Ceke awak dhewe iso sepaneng Nah. mangane krasa. Santai-santai. Golek sing sepi. Nah, Kon yo golek sing sepi. sarane padha golek sepine. Ayo melok aku. Ya. Iki makam pahlawan yang meneng sepi. Lili mangan Ana kono nang ngerokoti jidokmu kono. Iki apa? Kliru kan niku. Lah kon ngajak mangan nang makam pahlawan iki lho. Tuku sego dibuntel mangane nduk makam pahlawan. Oh. Karo mengenang jasa-jasane pahlawan. Oh iya. Hening tapi mangan. Mangan. Lah ngono sih. Ya gak apa-apa wis. Sego buntelan. Nah, Apa? duwe akeh Kon Supali. sing daging-dagingan tas sing pitik-pitikan iwake. Sing enak iku ya manuk-manukan. Koso manuk-manukan sih. Daging-dagingan pitik-pitikan, nek pitik ya pitik temen ngono lho. Maksudku iwak daging sapi apa iwak pitik? Pitik saiki akeh perlu burung rek. Nah, urap-urap ae. Pura-pura. Iwak empal yo urap-urap nganggo kulup. Oh. Ayo cocok iki. Kon milih ndi? Kangkung tak bayem. Oh enak godhong pring. Trubus iku cerewet iku ya ngono. Sampeyan yo kebacet to wong ngajak mangan nang Barang. Apa sih? Pokoke apa jare sing idoli bau urap-urap kerawu apa tukulan apa cambak. Gone nang tak pangane ngono lho. Wong mangan ditarik daki-daki, trubus kita wong bingungan. Ayo. Tambah ono. La ilah illallah. Li Supali, ana mung ngajak kancamu mangan metiti kaya iya-iya. Pungkasane nduduk 1000 repis jabang bayi lanang wedok. Iki lak wis inisiatif. Duwe dhuwit 1000 lho wani ngejak mangan kanca. Ndah ni aku duwe dhuwit pirang-pirang atus ewu. Ora cukup Li, masih godang warung endi ae nek dhuwit 1000 repis. Aja kathik dipangan wong telu. Panganan ijen lho gak cukup. Isin-isino wong. Tukokno kroto goblok. Wong iku kakean ngomong. Aku lho ket mang ora kakean ngomong. Nek trimo dhuwit 1000 ge apa? Hitungan pira dhuwitku? 5000. Weh, mek 3000. Weh. Oh 3000, 3000. Ya. Ditukokno sego ae. Akeh dhuwitku mek dhuwitmu. Iki lho dipangan wong telu, gak cukup Ji arek jaman saiki. Mal-malane wong nek kakean ngomong, ya ngono iku dadeane. Apa maneh saiki beras-beras larang. Wong iki Sego ya mane larang. kakean ngomong atuh kakean utang. Lho, Oh, tambah gendeng pindu. oh keliru. Tuku sego iku dhuwitku kudu akeh rek. Mbok ana susuke mbok gak sing dodol dhewekmu lumpukno kabeh. Pepen tak kei dhewe. Oh, ya wis matur nuwun nek ngono. Suwun. 100.000. Ah, Pepen kabeh 100.000. Tukono sego sak mblengere. Wong 1000 ngene lho. 1000 jero 100. 100 ngene lho. Lah iya. 1100 ngene. Kok iso 1.100. Iki pira? 100. Iki 1000. Lah ya 100.000. Oh, bener kok timbangane wong edan. Dhuwit 1100 e. Dhuwitku tak luwung je 3000, Bos, Bos. Nah. 1.100 sampai 500. 1.500. 2.500. 3.000, 5.000 pas. 5.000. Masalah rek. Ngene ae. Aku dhuwit 1000 wani ngejak kanca mangan. Saiki kon didik 5.000. 5.000. Dhuwit 5.000 iki ayo dikelompokno aku 1000, kon 5.000, awakmu 3.000. Iki tak gawane nang depot Anda, tak tukokno sego sop buntut ngombene es degan. Mari ngono kon dikepruk kono. Gak cukup, Li. Segone tok ae aku tau nonton.
Regane tok lho mbok cukup mbok gak kok ganjel. Goblok gak ro carane goblok kan iki. Carane apa Mas 9.000 lho? Ya mene iki nek tuku nang depot Anda aja langsung mlebu. Ya apa? Kon 3.000 aku 1.000 kon 5.000 lak 9.000. 9.000. Duit digawa dhisik. Cret. Ngadeg sik nang depot Anda. Atek. Lak ana montor teko. Cret dinteni. Wong ngalih parkir 1.000. Pirang montor dikelompokno digawe tuku sego. Oh. Iku nek ana wong mara nggawa motor. Kagete gak ana wong mara nggawa motor. Nyungir kon. Tacike sing jaga biasa mbayar iku dibisiki. Dijak guyon nek lali kok. Wis pokoke tak tukan sego. Iku lho cukup tas yo apa supane. Oleh aja-aja kaya ya pun kacang ndire mok 1.000. Lah yo ndelok macake kaya ketoprak. Mangkane aku malah wis ngomong karuan aku ngono. Slamet ae susuke bensin mang jek ana 5.000. Ngono bos dhuwitmu 5.000 dhuwit klitik-klitik tok. Masih kritik ambung gak sah ngono ta? Mang tukono sego ngene sapa Munawar Talis kuno. Aku Oleh emang akeh. Oh, muga-muga Wong telu cukup pisan. oh masyaallah. Ya Allah iki klanting tah ya apa iki? Rek wong dhuwit 9.000 lho rek. Ah iki mesti korupsi mbek Supali iki. Ah aku lah apa sih? Oh ya. Ayo pangan bareng. Rek masalah. Ayo dipangan bersatu kita teguh, bercerai kita jatuh. Rukun agawe Santoso. cerak agawe Bubrah. Ana sego sak buntel, ayo dipangan Bareng. Ayo tanganmu ayo lho lak ngono sih. Lah apa sih rek wong mangan ya Allah. Sampai kelilipen aku, kelilipen apa? Ayo. Aku yo bayar lho, Bos. Ayo. Apa kon sing nampani manganmu tambah kon joko iwake dhisik? Saiki ngene aku sing ngatur. Dhuwitku sing akeh kok. Di dhuwitku 3.000 rek. Lah dhuwitmu 3.000. Duit 3.000. Dik pira kon niku? 5.000. Aku kan 1.000. Sawa. Kok cewek. Wis saiki ngene aku sing ngatur. Ayo kene. Mangane ndelok ukurane dhuwit. Mang gak ono perjanjian ngono. Emang lek gak royokan wong nyatane royokan aku gak umat. Iya selak luwe kok. Ndelok ukurane dhuwit. Bejajine driji. Nah. Driji kan 5. Driji situk bejaji 1.000. Loro 2.000, 3.000, 4.000, 5.000. Awakmu mang 3.000. 3.000 driji. Awakmu 5.000. 5.000 driji pira? Driji 5. Situk 1.000. Situk 1.000. Dhuwitku 3.000. Driji 3. Lah kon Wis gak peraturan ngono kok, Bos. Kon ngono. Gak ngono apus gade. Pak. Kadil. Mang gak muni ngono kok. Bersatu kita teguh, bercerai kita jatuh. Rukun agawe santoso, cerak agawe bubrah. Nek tangan 5 duwike, Driji 5. mantepe 5.000. nek duit 3.000 drijine. 3. Lah nek wis gak usah ngono mari Bos. Kaiso. Wah, rek. Wis aturan. Nek driji 5 berarti 5.000. Ya. Nek muluk ya ngono. Lah kon driji situk kudu situk. Lah kon driji 3 kudu 3. Aku 5. Lah, Saiki dipanitiai. panitia ya aku. Mari kon awakmu. Iki pantun drijine ombo-ombo, kaget 5 begar bareng piyek entek. Delokan sik. Drijine trubus Jawa bar jeber. Delokan sik. Apa? Kale rusuhan masih drijimu 5 ya, kale rusuhan. Alah apa rusuhan? Ya mangan dididik. Aku situk iki lho. Delokan. Ayo hitungan yo. Ayo dihitung. 1 2 3 15 ojo 15 cangkeme trubus jejelono watu. Ya Allah. Masuk. Driji 5 sego mbok kepel-kepel sak puluhan. Kauman kancane iki engko. 16 kancane. Ndak eling golek watu nek jejeli cangkeme trubus. Ditaker. Ha iso. Amun naker. Kudu takerane. Aku sing nyekel, Kon sing muluk. awakmu sing muluk, kon sing naker. Takere. Sik, segone diura. Diura. Ana sambel nek. Dipasani sambel. 1 Kok sing sapa iki? awakmu. Yo. Tangane. Tangan 5, driji 5. Kedia. 1 2 3 Aja mbok-mbok ta, cilik ae lho ngene lho, ngene lho. Wene.
Ngene lho. Biasa ngene lho, Bos. Lah, sakmono ae, aja ombo-ombo. 1 2 3. Kok digerebes kabeh? Sik. Taker, diperes. Diperus. Wis iku olehmu. Alah upah loro ya. Bapak diperes kok. Awakmu nyekel. Aku sing naker. Ayo. Biji telu. Wis pokoke aturan. Ayo. Durung. Nah tak cepet nih. Gak oleh ngene, kudu kenceng ngene. Ngene. Masih aku mangjo ngene kok pokoke telu. Ngene. Itu kan 1 2 3 ayo. Kali megar. Iya, Rek. Kenceng. Iya masih ngono ya disopet. Kali disopet. Engko lah diperes Ya, gak apa-apa. Ento saiwake. Taker. Ento saiwake syukur. Kapok aku ento saiwake sasegone. Rubus gak ento. Matur nuwun. Wis, Pak. Endi? Ya iki takeramu pokoke. Ampun oleh rong umpil. Aku iki. Awakmu 3.000 samit. Diji pira? situk kon 1000 kok. Segadek ngono mari, Bos. Gak iso. Esa. 1000. Kadung perjanjian kok. Jebul wong. Aja lah. Dikai dune supali. Ayo wis. Ngajar supali. Wis. Iso. Emang lak iki ya, tak ganti. Gak gawe iki wis. Gawe iki ae. Apa sih Ya apa res itu iki oleh ya apa? Ya caramu ya apa? Kak. Mau duwe 1000. Wis dicek. Kiai. Wah. Mari kita delok ndoke pitik. Kemana? Hah? Angel. Kene padange lho. 1 2 3. Wangel. Oh, Kak. Kaisa, nakal supali. Hop. Lah kan cubles. Gak apa-apa diperes. Oh, iya. Diperes, Bos. Diperes. Beresin, Bos. Dimplok li. Mam. Enak tenan. Ya apa? Wis iki jenenge gak adil. Kadel apa? Ngene iki jenenge tetep sing diarani persatuan tidak ada. Demokrasi gak ono. Nah, terus Kon dhuwitmu 5.000 gak ketambahan 3.000 ambek 1.000 ya gak iso mangan entuk sakmene. ha iya. Dhuwitmu 3.000 gak ketambahan aku mbek trubus gak iso mangan. Apa maneh dhuwitku? Saiki ngene aku sing ngatur. Yo karo maneh nek panganan iku digawe geger iku marai dosa rek. Ngene ae. Kanggo njaga kedisiplinanmu lan disiplinku, Ya. wis kabeh oleh mangan dintekno ijen. Carane. Carane betah-betahan meneng gak oleh omong. Meneng gak oleh ngomong. Sapa sing kuat gak ngomong gak guyu gak obah oleh mangan iku. Alah, kuat aku. Haram. Kuat aku. Temen, Iya. ayo mulai. Mulai saiki gak oleh ngomong. Gak oleh ngomong. Ya wis. Awakmu ya aja ngomong. Oh gak, lapo aku ngomong. Masih trubus ya aja Gak ngomong. oleh, masih kon gak ngomong, Bos. Ayo, masih aku ya gak. Ayo mulai. Ya mulai. Aja omong lho, Bos. Kak. Mulai ya. Iya mulai. Gak apa-apa, masih aku ya meneng meneng bae. Aja omong kok. Lah gak ate ngomong kon dhewe ya ngecemes ngono. Ditungi. Ayo. Ditungi. Nah hitungi. Gak oleh ngomong, gak oleh guyu. 1 2 3. Wis. Gak oleh ngomong. Kak. Pokoknya sing ngomong berarti gak oleh ya. Lah Kon ngomong kalah. Kan iku aja omong. Lah ya nerangno ya diterangno cek gak geger. Lambemu ambek lambene Supali padha dene. Ayo diterangno cek gak geger mburi ngono. Masih Tak ngono. hitungi. Pokoke aku nek wis muni hitungan ping 3 kanthi ana sing ngomong Kalah. Ya. Karepmu. Siapa? Siap. Ping 3 ngomong gak oleh. Oleh. Siap? Siap. 1 2 3. Siap. Nyuwun sak welase, Pak Lek. Pak Lek. Nyuwun sak welase. Iki ketara gak iso. Nyuwun sak welase, Pak Lek. Oh, kita para ini ditutupi.
Ana rezeki. Ale kan udah balik. Kerukunan iku penting. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah.